Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wonten semak, wonten tamu. Ipin, jangan nyong. Pikirnya tamu. Hari tembung tamu itu makanya Pin. Tamu itu kudu den tata lan kudu den jamu. Berarti den jamu itu den hormati, Pin. Ayo, gawe gorengan, golet, goreng gedang. Toli gorengan sukun, kayak gula sedikit ya supaya manis. Iki wonten tamu, wonten sobat sabit, kenalan isun lagi pengen ning kampus, halaman kampus Universitas Wiralodja. Umpamin boten sawon iki Pak Teguh Iman Santosa. Oh, yang kampus ini mengundangnya, kopi grupnya Iman Santosa. Kalau mau main tamu, jadi tamu tanya tamu. Iya, tamu kudu bisa jalan gitu tamu. Terus mana sih itu grup atau kopi sih kita lah Mas Teguh Iman Santosa. Pengen ini kopinya apa baik gitu. Ayo, saya jaluk deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini leres isun iki kenalan panjenengan waktu teng halaman kampus Wiralodja
teras kula iki ngopi teng warung sekitar kampus Universitas Wiralodra iki yang boten sawon iki ya paman nggih peteku. Waduh selengut Bang Teguh. Selengut sing arep kanggo sakti bengen gak ketemu karo panjenengan. Alhamdulillah terbang ke dunia. Ada Gusti Allah maring ikut ketemu maning. Panjenengan ki pengene nginungi apa ngopi apa? Pedang susu ta, pantas susu ta. Wis kula sisan disupane mau. Aja repot-repot, sampun repot-repot. Sing penting sampun kepanggi mawon wis seneng direjakan. Gada rencang panjenengan wong sumringah. Baik pisan wis seneng direjakan. Ya sampun ngoten Pak Teguh. Ki wong tamu iku kudu den tata, kudu dijamu. Oh, kayak kae lho. Iya leres mokotene semung mawon ya sampun repot-repot kula. Panjenengane sampun dados ngrepotaken kula. Oh ya mboten repotaken ngurmati sih. Dudu panjenengan ki prayogine pripun kene ya. Apa wonten kepentingan kampus? Apa memang sengaja silaturahmi ku sampai karo anake nyongko sing sekolah iku kae ning Fakultas Pertanian jarine murid panjenengan. Wis tingkat 3 semester 7. Nggih, paman selengut putra panjenengan iku muridipun saniki sampun semester 7, semester 7. Kawruwana maring saliramu paman selengut. Isu niki nganter putra panjenengan lagi KKN ning Desa Tambilor ning Koperasi Merah Putih. Kula dados pendamping sebagai dekan Fakultas Pertanian Universitas Wiralodra ya kudu niliki putra panjenengan kang lagi KKN ngembangaken Tridharma Perguruan Tinggi. Aduh sembulah yang seorang arti Tridharma Perguruan Tinggi. Yang ana maning bahkan yang kesenian gaje Tri Samara Bakti. Tuli Pramuka kan Tri Satya Dasa Dharma. Ku terus ngapa polisi atau tentara kemana ya kayak sembulah apa Tri Brata. Ya sembulah. Wis tri makonon. Ya wis ora paham. Nyong maduene ke Tri Jilan ya wis sembuh. Pokoknya Tri iya Tri ku telu. Tri Samara Bakti yang membangaken 3 hal penting. Bakal Tridharma Perguruan Tinggi yang membangaken 3 hal yang penting. Ngikuti pendidikan ing kampus, membangaken ilmu sing kampus, membangaken ilmu sing kampus teknologi lan praktek perkembangan inovasi baru juga ya mengembangkan ilmu bermasyarakat di samping melakukan penelitian menyerap ilmu kang saking masyarakat den bakta mengkampus. Ayo mengkono mau mahasiswa iku golek ilmu ning sajeroning kampus. Golek ilmu sejabane kampus, melakukan penelitian, percobaan, eksperimen di bakta mengkampus, mengkodin kembangaken malih ning masyarakat. Kaya dene iki masalah Koperasi Merah Putih perlu diteliti, perlu dieksperimen, perlu mengkodin kembangaken dumateng masyarakat. Dados putra panjenengan iki lagi KKN. Apa kong KKN? Kuliah kerja nyata. Oh, kuliah kerja nyata. Praktek. Ya, iki siwak praktek kula sebagai pengawas. Karena kula niki sebagai dosen, dia uga sebagai dekan. Waduh, dados panjenengane wis naik pangkat kini ya, naik derajat. Bukan kan lebih dosen kenalan karo nyong lagi. Nyong ngarep nggon sapi lan kampus. Ngalaman kampus Pak.
Ngerti blawele ning satpam. Bareng karo panjenengan kenal terus lanjut jadi satpam. Nggih, kados mekaten. Kula ya sampun naik pangkat, naik derajat. Alhamdulillah berkat rahmat Gusti Allah, berkat rezeki saking Gusti Allah, wis peparingan sehat, peparingan nikmat, rahmat saking Gusti Allah kathah pisan. Senang, anak mama, senang, Aji. Aduh, pateguki baik beli ini nang. Pangapunten ramaya pateguku leres baik pisan. Kalian isun akrab kaya dene batur, kaya dene sedulur. Isun ya ora canggung-canggung, bakam boten saged ya sering kathah taren angsal bimbingan saking dosen isun lan dekan isun Bapak Teguh Iman Santosa, Master Pertanian. Waduh, sampai master yo. Kaya ning persilatan be master duking yo kana. Iya master. Kaya persilatan be ya Teguh ya, master. Magister. Oh, magister. Nggih makaten. Iya makaten. Alhamdulillahirabbil alamin. Priwen kini kaya perkembangan perkoperasian li ning desa Nyong li priwen kayane. Biasae perkembangan perekonomian pedesaan. Perkoperasian Merah Putih sae awale masyarakat iku membentuk lumbung-lumbung. Membentuk kelompok-kelompok arisan, membentuk kelompok-kelompok rereongan sarumbi, membentuk kelompok-kelompok penguatan modal, akhirnya dikukuhkan menjadi koperasi. Akhirnya karena pemerintah anak program koperasi Merah Putih, akhirnya ilegalitas formal mendapat pengukuhan dari kepala desa menjadi koperasi Merah Putih berbadan hukum. Waduh, mantep man bahaya penguatan modal. Ning koperasi ki kaya kenyong lamun gede modal ki masih nyur kanggo sawarung bau lho. Pinjem modal sing perkoperasian, met pupuk sing perkoperasian, met pakan lele, met pakan ternak konsentrat dan obat-obatan pertanian termasuk obat-obatan ternakku. Angsal kaya kuno Pak. Sinyur. Nggih, angsal. Mungkin persoalan permodalan saking koperasi, kemudian hasil produksi ya dijual malitang koperasi, mengkok pakan ternak ya disediakan oleh koperasi, pakan ternak, obat-obatan ternak, obat-obatan pertanian, mungkin disediakan saking koperasi Merah Putih, termasuk konsultasi kalian dokter hewan mengkok ya kang nyediakaken niku ya koperasi Merah Putih konsultasi ini wonten tentang koperasi Merah Putih malah wonten sekolah lapang yang mengkoni koperasi Merah Putih wonten pengembangan pendidikan ya teng koperasi Merah Putih lengkap saking koperasi Merah Putih baik permodalan, kegiatan kelompok, sampai pengembangan pendidikan, keterampilan, sampean dididik keterampilan, dididik sekolah lapang, mungkin wonten persekolahan teng koperasi Merah Putih, dudu persoalan modal baik, tapi persoalan keterampilan dan teknologi, pengembangan modal, mengko ya disediakan teng koperasi Merah Putih. Waduh. Saya ini ya berarti programnya Bapak Jenderal Prabowo Presiden kita ya mantep citep nih mantep mulane kula saking kampus uga nganakaken gayung bersambut merespon menerima dengan baik program-program saking pemerintah uga isun saking perguruan tinggi menganakan yaitu Kang Den Wastani eksperimen
penelitian den teliti dumateng mahasiswa mengko den kembangaken den analisa dumateng lembaga pendidikan teng Universitas Wiralodra Fakultas Pertanian. Jadi nang aji siranaku betah ning kampus Universitas Wiralodra. Iya betah rama kula sekedap malih badhe tamat sanekin sampun semester 7. Bulan ngajeng isun kining semester 8, semester 9. Aduh, semester 7, semester 8. Iya, semester 7, semester 8, semester 9. Ya semester 9 ya durung pragat, semester 8 ya beli. Nang, aji. Bu, tekan semester 8 ke pragat ora. Iya lampami mboten lambat iku ya tekan semester 8. Bokatan tekang lambat ya tekang luwih sing semester 8 maksud isu. Nggih, kados mekaten lamun putra panjenengan cepet ya semester 7 semester 8 ya sampun. Lihat. Wah, yes kabeh lulus kenang aduh. Hampir Pak Pasenung teh kudu anak lulusan Fakultas Pertanian bergelar sarjana pertanian SP atau insinyur lho. Pada perang sakula kebengen kakana lagi tahun 90-an ke insinyur. Mungkin ku jajaran SP. Nggih moko tentak kono, Pak Teguh Iman Santoso. Nggih, sengen tahun 90-an iku masih insinyur pertanian saiki gelare beda nama sarjana pertanian yaitu sebenarnya sama. Jurusan apa bae sih basinya? Bahkan yang unwir Fakultas Pertanian ku basinya. Wonten kali jurusan agribisnis kalian agroteknologi. Waduh. Mantep maning bae ya. Agronomi sosial ekonomi. Iya sengene agribisnis niku sosial ekonomi sekin gantos nama agribisnis. Tapi tangun wir niki mboten wonten jurusan agronomi. Bola agronomi mah niku ku mboten wontene niku agribisnis kalian agroteknologi. Jadi senang betah. Aduh, ya syukur lah ada betah mayak tuh. Tidak maning. Aduh, mama selengut dua anak sarjana pertanian. Wis sawah warisan sebau ngono. Posing sebau kanggo bejaloro. Nggih, kados mekaten mugi-mugi ya cepat lulus, cepat wisuda, cepat gadah putra sarjana pertanian mengko sawah piyambek ternak piyambek bin kelola maring putrane panjenengan sebagai manajer, sebagai pengelola, sebab pakaitan pamain selengur. Sawah itu merupakan tempat bekerja, merupakan modal dasar dalam sebuah perusahaan. Jadi panjenengan itu aja jadi petani subsisten, jadi petani modern. Apa sih petani subsisten ku kono? Masinyo Teguh. Petani subsisten itu petani gurem, petani tradisional, hasil produksinya hanya sekedar dikonsumsi kanggo dhewek lan keluargane. Ora duwe tujuan finansial, ora duwe tujuan profit, motif, ora duwe tujuan bisnis. Tapi bakal petani modern merupakan sebuah perusahaan dikelola, dimanajemen, dirancang sedemikian rupa, mengarahkan kepada sebuah bisnis, mengarahkan kepada sebuah keuntungan, mulane den tata niagane, den tata manajemennya, den tata permodalane, sehingga mengarah ke sebuah keuntungan, mengarah kepada sebuah bisnis, bukan sekedar dikonsumsi pribadi. Oh ya, saya.
Waduh, Ben, ngerti beli saya kok. Nah, ngerti nyai mak nyemak nyamne pak nyinyo nyai mampun. Nggih. Pangapunten paman berikin nggih saya makaten. Waduh, dari panjenengan gini lagi praktek mengembangkan Tri Dharma perguruan tinggi nih gini ning Koperasi Merah Putih Desa Tambilo. Waduh, kayak wong jaluk lagu gini ya. Wah, lagu kanggo Bapak Mantri Mudasir lagune Serat Selira. Mangga Pak Haji Mantri Mudasir karo kanggo keluarga besar kampus Fakultas Pertanian Universitas Wiraludra mangga den pirengaken lagune Serat Selira ora kelalen kanggo Bapak Insinyur Supriyadi Master Pertanian dosen Universitas Wiraludra lagune Serat Selira mangga den pirengaken Pak Supriyadi. La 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 la. Makai kopi getasan Serat Selira. Pas pegadaian gamblang Kang Joni, Kang Leo Lura, mangga Serat Selira. Bos Lelo. Serat Selira. Mas tanya Pendekar Yono. Wongi tadi tos katampi Mas Leo kantenan Bapak Ji kang bumi kejuden kantenan mogo ewu tesangki mamai tutuk serat katresna sabodaran Bapak Yudi mamai sabar bos peroncaya cinta orang Bapak Iqbal Sukalila adar moto lepat mondo res-resan odot sersan andi pipis Serat Selira Mas Sayat bos pemancingan dina jajaran Kalimantan Mama Wali Bapak Ji Mas Leo Mas Bayu Medua Tesapun Mas Sayat pos mancingan Serang aturan Soksian Mas Tomi Mas Kinco Aulis Majapahit teka padanan Cang saya laksana mendak paksa Bapak Yudi mamai tutu mamai sapara sasana Pajono Bapak Pembina Kejuden Pajono tenang Kang Joni Ajoni mohon gitu Kang Joni Mas Hari Mas Yadi mohon gitu Kepala Sari
awas Pokoknya Iqbal Sukanilaya ada moto siri antosan kali sadar moto Pokoknya Iqbal salinger tino lamukan. Sampai di sini dulu lelampahan dengan judul Koperasi Merah Putih. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.